Anu Pitoro. Kone sirang aja suwe-suwe ya. Kole teka mana di Tanjung Kidul sirang kawinan karo ratu. Sirang bakal urip seneng. Ya wis mung semono ya. Mung bae cak akeh. Ratu Isun gak kudu diseret. Jadi ya, pantes sih wong akhirnya gonceng. Nol. Kita pandiga dekakan jen. Tidak ya. Nah. Ya wis sabar. Ya Allah. Iya wis. Muga-muga nek. Loh. Goblok, goblok peralatan yang masih ngomong setan banget sih.